Senopati kasih ana tinggal wulung kuwi ya. Awit dadi pemimpin ana Jawa Timur iki nang ketoprak Kruwijaya sing sektine ra karuan. Mulane Tunggul ketempelan dadi presiden dadi apa iki ya ketempelan wahyu sing senopati jaman biyen. Anane mung dongeng tok. Nggih. Dongeng. Lah iki sejarahe tak cukup sampe jiwe ya. Nggih. Asal iki beji ya. Nggih, beji mawon. Lah sak negara lah presiden. Nggih. Kedhuwuren ya. Pemimpine dadake tak cukup sak desa beji. Beji. Sapa sing kelingan iki sedang ora Sampun. Sapa sing kelingan uripe Tunggul Wulung pertama sing kecipisan Tunggul Wulung kuwi wong biasa. Tapi netes-netes ada di pegawe. Nggih. Ada di apa? Ya kudu nemoni leluhur-leluhur. Terakhire pakene dhewek karo makene dhewek. Leres. Mandi lan orane pakene dhewek karo pakene dhewek sing ndongakan bisa tes kabeh. Nggih, leres. Waras. Tetek niki pertama lurah jaman biyen sak arep urunge ana londo mrene wis ana lurah. Londo mrene wis ana lurah nang tanah Indonesia. Pemimpin desa. Lah negarane yo kuwi Patih Gajah Mada, iki sini menungso. Tapi sing senopati bantu negara tenan kuwi dadi senopati sing pertama perjute tentara kabeh kuwi ya perjute nggih sing kuwi Tunggul Wulung iki. Lah beda saiki kan jangkat negara arane jenderal ana TNI ana kabeh iki ya titisane kadi buyut-buyut yang-yange sampeyan yang kono kabeh. Sak dunia akeh iki sak beji tok. Nggih, beji mawon. Pokoke sak beji bae. Nggih. Pertama, lurah pertama Yono Jawa Lurah Ripin. Lurah Ripin iki. Bin. Lah nomere loro nyong ora menangi Lurah Ripin. Nomere loro Lurah Ripin iki jaman rondo. Rondo Jepang kabeh. Lurah jaman biyen Lurah Ripin. Lah rondo Ripin nomere loro Lurah Mbah Maryedi. Pak Lurah Maryedi. Nomere telu maning nyong ora menangi Lurah Maryedi iki menangane wis dadi manten. Nyong menangi weruhe wis dadi manten nyong kelahiran 52. Lurah Ripin ora menangi, menungsane ora menangi, pensiune ora menangi. Menangane Di Maryedi nomor loro menangane wis manten. Lah bar londo-londo kabeh do teko. Kabeh mrene jejak. Kalah kabeh. Dadi antepi wis merdeka iki lho kalah iki. Jejak kabeh digendong wis menangi Lurah Diwari. Wis bar merdeka. Aman. Lurah Wari. Lurah Wari ana maning anake Pak Suwondo. Ana maning terakhir Pak Subehi. Wis sak beji iki ketitisan wis 5 turunan. Dadi donga sing tajan. Tembe Ripin, telu loro Maryedi,
telu Wari, papate anake Pak Suwanda, anake Pak Wari iki yo Suwanda. Temurun maneh Pak Bekhi. Dadi 5 dadi donga sing padhang. Njaluk apa bae ben Mar Demariyati, Ri Dewari, Do Pak Wanda, Khi Pak Bekhi. Dadi kumpulan dadi siji donga ben di Ri Do Khi karo Allah. Titik. Nggih. Dadi donga iki mandijini karo Gusti Allah. Amin. Limang kecap nggo donga sak kae dosa, sak desa. Kok sing menangi lurah jaman biyen. Ya sing mirip ya iki, Beji. Ana menangi tapi arane ra siji-siji. Cara dina sing paling apik dina Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Wiji iki yo iki duwe wiji kabeh. Iki nek menungso lair Pon, Rebo Pon, ana sing Kemis Wage, ana Jumat Kliwon. Jenjem iki karan jenjem 40 sip wong telu sing lair ku yo nggo gawan apa-apa nggo pemuji yo pas loro dina sing kaya iki. Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Beji bae yo tembe iki ana mati Rebo Pon loro. Ditinggali karo kene. Kemis Wage loro maning longgili karo ketinggili. Tembe iki ana Jumat apa Pon kasih Duduk Wage Kliwon tembe iki. Ana Damung tetek iki kenceng lanjutan. Anggene dadi kepala desa wis wong 5 kene menangi kabeh. Mung sing ora menangi ra loro. Ora menangi blas Ridin. Menangane Pak Mariyati dadi manten. Pak Wari yo menangi anak-anake kabeh. Menangi kaya saiki temurun-temurun kabeh man tunggul wulung iki yo cara kasarane pemujane wong sak dunia, wong sak desa. Dadi netes-netes biyen yo padha bae wong kabeh. Menungso kabeh. Lah nggo gawe tunggul takon-takonan menungso. Ya pancen menang kabeh. Lah dudu gendon wis diurus iki iso pas. Kaya Kemis Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Ana sing bijine 40 ana. Kurang luru. Diluru maning kok. Lah sing pas cal-cal mboko yo nggo gawan yo apik, nggo gawe apa-apa yo apik, nggo gawe semedi yo apik, nggo tirakat yo apik. Sing kuwi mulane dina apik kabeh. Amit sewu Mbah, niku sing ten Beji niku kan wonten makam sing madhepe ngilen kalih ngetan. Niku napa makame? Syekh Habib Mustaqim apa sakira. Sing madhep ngilen kalih ngetan niku Ana. Ana. Di kaya iki. Nek acara kaya iki. Ya. nggih. Malah iki ana sing kaya iki. Mung saiki wis ora di ana nang Beji. Mung dalan lurus cepak karo dalan iki nang kene. Kira kubu makame didendeli nang pertengahan kadi wetan mula nang panjatan sithik. Biyen ana wit wringin. Sakritar wit wringin nang kene. Saiki wis ilang. Ilang.
asale Padang. Niki tasih wonten. Ana tapine nyuruh ana tetep Syekh Mustaqim tak kira. Nek bibit asli ya biyen ya padha bae. Turunane wali. Nah, niku Wong saiki ora diuri-uri, nah, ilang. niku kok napa wali tapi kok makamnya madhepe kok mujure kok niku. Heeh. Pripun niku? Syekh Mustaqim lah nek wali ya wali siji Nah, saya niku Islam kan. Islam. Nah, tapi mujure kok ngilen kalih ngetan. Heeh. Pripun niku? Milen karengetan kuwi sing ngetan sikil, Nggih. sing ulun ngadepan kiblat rada nganceng sithik. Cara kok sembahyang. Mboten. Lah saiki Nggih. bisane diwalik aja modo. Aja modo. Heeh. Saiki kudu madhep ngalor karo ngidul. Nggih. Nang apa kok madhep ngalor karo ngidul? Tak jiwit tapi tak kon-kon. Nggih. Heeh. Nalika segara lor iki mae. Nggih. Segara kidul papat. Mulane ya kudu diadepane kiblat. Ora kena kiblat. Nek kiblat iku kuwi tok. Sing sah-sah iki. Mulane ditutup ora kena modho nggo sembahyang. Wis akeh ulama men kejarung ilang. Nono sing uri-uri. Lurus asal jarmono ora memper. Makhluk biasa kok. Kan kaya kuwi ora kena. Kudune didolan ngalor. Nagin cengat-cengat mujure ngidul. Semende ngidul ya Allah Bapak. Sikile beni. Wis kaya gitu kok. Nah, niku sing Tunggul Wulung niku makame madhep pundi? Tunggul Wulung. Nggih. Ya ngalor tapine rada ngulon. Kiblat kabeh sing kaya kuwi. Lah sing dicek ngulon ya aja. Nggih. Dadi dicek ngulon iki ra cara ngono nggo pepunden. Nggih. Kiblat atau kiblat. Lah kuwi bener ngalor. Digendong kasih saya kira ngencongnya ra kaya iki yang kudune. Didikan sapane kaya iki lho. Dicek ponter. Bener awake dicek wae nuli kiblat. Iya. Mulane dadi kunci ya kudune ya titik ngati-ati. Niki ya kaya kuwi. Niki sing aran Tunggul Wulung mung anane bontok. Titik-titik senopati kerajaan mung ora kena di bongkar sak nggon-nggon. Asale lurah desa iki ya siji-siji yo. Nek iki wis dipas ben dirindui orang tua. Ayo. Ben dirindui Allah. Jaluk karo bapak, imak, jaluk karo Allah. Allah kuwi ya kuwasa. Padha kaya sayang wenang. Mung wenang modho wasisa, ora wenang dipupu wasisa. Lah nek nang wayang iki cara wayang. Yen secara agama Islam, ya Allah. Gusti Allah wenang gawe bumi, ya Allah arep menang gawe langit, Allah menang gawe srengenge, Allah menang gawe srengenge apa iki rembulan, ya Allah. Nek jalan biyen atin ilmu Taurat, ya Injil, telu nono Allah saya wenang, saya ngerti, terus yang gambare ulo kae nang wayang nggo tumpakan.
kae yo Dewi Sri yo kaya numpak liyo. Ahmed Sapu niki kan dereng kenalan nggih Heeh. kalih Mbah sinten? Nyong Pak Tarso. Oh, Pak Tarso, napa Mbah Tarso? Malah sampean Hendro. Hendro Nggih. alhamdulillah. Nggih. Yakin sangat waras. Nggih, amin. Ketemu sampean yo. Amin. Go gawe ular-ular, go Amin. dunengan, go kesampan kaya pekan kaya kuwi. Amin. Insyaallah lancar. Amin. Sangat waras sehat. Amin. Mbuh ngopo-ngopo Amin. luru informasi apa bae direkam Amin. apa kabeh sing apik yo direkam sing ora nggo kedekelan. Amin. Oh, Amin. nah ora jogedan yo. Jare kakang pentenan yo aja nemen-nemen jogedan. Nggih. Engko ana musibah. Nggih. Lah kudune yo kuwi yo direkam nggo jogedan apik dangdutan nggo apa-apa apik. Lah iki digenjot kencan sing mbau reksa kene. Tanah kene nek mbiyen yo ben diridhoi. Nggih. Dadi pepunden yo mbau apa iku kae. Tunggul wulung iki yo Tunggul-wulung. tetunggule sak desa-desa tetep ana kabeh. Nggih. Mung ora padha. Nggih. Tujuane bareng saring Jakarta ra. Nggih. Sing lurus ya dan sing Pantura asli. Nggih. Lah nyelip-nyelip pokoke tujuane ring Jakarta bareng tuju kok nek cukure saiki. Nangger-nangger ditata. Beret diringkes ya kaya wong adon kae. Ana sing sadengklok. Sadengklok kuwi saiki. Tukul. Heeh. Ana sing sak pundak. Ana sak ngisore. Sak dengklok kuwi sing waduh wong lanang kuwi. Ana dipotong. Yo. Ya enggak perang yo karo kowe. Rambutnya orang. Terus dipotong kok. Ya kuwi kaya kuwi yo. Sejarah zaman gitu. Mung yo ngamanaan negara. Tapi kayak kene ngamanaan desane lurah. Nek kene iki tetep ngos. Kanthi yo iki kenten jaring maning kan di lurah kene yo. Nggih. Nek kene we nek kesimbang sithik nek setengah bumi zaman biyen iki masih tanggapan wayang. Langgone lurah Demeriti dia ora nanggap wayang pisan. Oh, ora kena. Wong itu stres kabeh. Asale kene wong wadone danyang Semara Bumi arane Sri Winarsih. Ini ora tanggapan wayang cekak bumi mung cekak bumi teko slametan bumi. Tinggo niki men slamet waras kabeh. Tanduran yo slamet waras kabeh. Nandur pari yo Dewi Sri yo. Pari arane yo Dewi Sri yo. Pari tapi yo sing netes kaya wong mirip. Jadi pangane ora kabeh slamet waras kabeh. Pendak tahun tetep man bayar iuran nggo nanggap wayang. Pendak bulan regena. Jumbo nang gone sampean bulan apa ora ngerti yo. Mboten nate. Ora ono. Nek tetep wayang kabeh. Asale dalamete tanah sing dinggoni. Mas amat waras, aran setengah bumi. Nek ora ditanggapan akeh sing krungu jare nangis. Dewi Sri Kaningara. Aku kok diramek-ramekan. Terus nyugi jagat kok ngomong sampe iki kok ora ngerti ini. Man ana guyon-guyone, ana apa-apa kabeh. Mulane dangdutan saiki biayane akeh pol. Ana sing jogedan, ana sing netepan wayange, ana sing apa dadi kan hiburan masyarakat desa Mbeki. Mung pendak tahun sepisan hiburan ngedos seneng delok apa rame. Mulane kan pendakeken
Mending nek lurah saiki yo ora nulung biayane. Gratis kabeh biayane Pak Lurah. Yo mesti dadine. Asale ora ngikuti masyarakat. Bodho dadi ndi yo ora bayar yo mbok nanti kono calon lurah maning yo bayar tak kira. Lah nek ora yo apik. Asale larang wayang yo. Mung bayare njaluke yo cepet-cepet sing nang beki. Are cepet beki ra duwe pom, duwe toko-toko liya kuwi njaluke kaya iku sing masyarakat yo ora njaluk. Njaluke sing sugih, sing duwe sawah, njaluke. Karo tipu-tipu sing duwe penghasilan apa, toko Indomaret, apa yo padha njaluke nek masyarakat yo ora ditarik, narike duwe sawah. Ya tetep ditarik wong sing sugih karo pom karo apa. Lha iki yo kaya kuwi ana wayang ditanggapaken. Iki wis pol detek wis isine Tunggul Wulung iki yo mukae ben ridhoi sak desa iki. Tetep gedhono sak teruse. Lah niku nek Tunggul Manik, Tunggul Manik siji maning. oh benten le. Yo ana kabeh. Ya kuwi sikono. Ana sing mati mudi mrono. Ana sing mati mudi ngalor. Mulane ana kabeh. Tunggul Manik niku sing niku kuburane Mujur Milen. Yo padha rada geser. Nggih. Sing ulun kuwi to. Oh. Tunggul Syekh Mustaqim. Syekh Mustaqim. Syekh Beji anane. Syekh Mustaqim. Syekh Beji. Sing nang Beji. Oh, ten Beji. Sing menangi jaman biyen. Kula mirsani masalah kalih wau niku. Wonten kalih niku sing Mujur Milen niku wonten kalih lan niku. Sinten iki mrono? Nggih. Sing terkenal kuwi sing Mujur Milen Mas. Lah nggih, maksude wonten kalih. Ana maneh berarti ya susulan. Lah niku sinten? Ya tak kira yo ora pas kuwi. Asale sing asli nang kono kuwi sak urip Durkunti biyen kuwi dicarmon yo Syekh Mustaqim Mujire Ngulon. Lah nek ana maning tak kira yo mbuh iki gawean mbok iki apa yo ora nang Beji. Dene ana pirang-pirang gawean manungsa sing apokat ngerti. Nggih lah. Mung ora nang Beji. Wong nang Beji kon sah-sah kabeh nang kono. Wong kuwi sah kuwi ninggal taleran tok kok. Sing menangi sing weruh. Nggih. Wis kandha. Nang besok nek mati aja dipadha kancane. Mujire Ngulon. Lah nang apa? Oke pepunden nek wong sembayang kuwi kudu madhep kiblat. Ngulon tapine geser. Aja dikeblataken. Kudu geser. Ngulon yo ngulon lurus. Jangan sing arane Dina Sirata Mustaqim nang arepe. Nang Jawane sing kena yo ya Allah nambah dalan sing lempeng aja menggok. Nek menggok kesasar. Berarti niku Tunggul Manik mboten mriku. Yo ora nang kono. Ana maning. Nah, iki menarik nggih. Berarti Tunggul Manik ini pun clear nggih mboten mriku. Sing ten mriku niku Tunggul Wulung niku. Nah niki wonten sing menarik meneh niku makam Syekh Mustaqim. Sanes niki sing kula iki sing tak kandhakan sing ujunge Syekh Mustaqim. Oh, Syekh Mustaqim. Sing Tunggul Wulung nggih. Sing titisane dadi lurah. Oh, nggih.
iki ya Nggih. aja dipadha. Nggih mboten iki. Lah nek Syekh Mustaqim sing lurus Sing muncul ana niku ana mrene-mrene ya gawean. penasaran iso koe Nggih. nyaingi Mustaqim. Oh, terus niku. Cara aran ngono kembar. Nggih. Kembar oh. Kembar. Aran kembar kok. Oh. Apa sing Mustaqim, apa sing tinggul manik. Padha pepeng-pengan kabeh kuwi. Wis kok dadi padha kancane. Syekh Mustaqim. Lah niki kula badhe taken melis pindah melih. Niki bergeser mriku ten Kaliboyo nggih. Datang mriku terus wonten makam Mayang Sari niku sinten, Mbak? Mayang Sari. Nggih. Mayang Sari ki sing asli keturunan kadi Jawa Timur. Ya ono. Jawa Ono Timur. pancen ono Mayang Sari. Akeh sing muji. Nggih.